Aljane wong-wong do mlebu omah kuwi bondo-bondone wong Magelang iki dusungi karo Jepang go minggal ajan celeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng derek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga kabeh diberkahi lan dirahmati Allah. Diparing ana kesehatan lahir lan batin, diparingi panjang umur sing barokah, diparingi rezekine jembar halal barokah, putra wayahe dados laris sholih sholihah. Ing pungkasan sedaya muga-muga dipungkasi kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji syukur tansah kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayah kula panjenengan ingkang boten saged ngitung saking kathahing nikmat mila sedaya wau kita syukuri kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Luwih-luwih dina niki wau wis dingendikake karo Pak Kyai Soam. Dina apa ya? Dina Selasa tanggal 17 wulan Agustus kuwi dina kemerdekaane negari kita Indonesia sing saiki iki ulang taune ping 76. Kula ngenaken ayate Allah. Zamane Nabi Sulaiman niku ya ana kedadian kaya ngeten iki. Ngantos wonten ing Al-Qur'an niku dipun ngendikaaken. Jajal tulung kok dibuka ayate ana apa ora tak wacane kok dicocoke. Nggih, nggih digoleki. Nang Quran niku ngendikane ngeten. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillah wa kadzalika yaf'alun. Gitu. Sing jenengane penjajah niku saben-saben mlebu nang negara sing dijajah niku ora ana kok ora tumindak jahat niku mboten-mboten. Londo mlebu nang Indonesia niki wong sing mulya-mulya Indonesia diasorke. Terus wa ja'alu 'izzata ahliya adillah. Wong sing mulya-mulya diasorke. Wong sing sugih-sugih jaluki bandane menjadi kere. Kuwi zaman penjajah. Nek bapak-bapak sing kelingan zaman Jepang ya Kang. Sing menangi Jepang kelingan ku lha ya to. Dokon setor apa Kang? Nggih mboten. Wong Jepang ki ora melu nandur kok njaluk setoran lho ya jan bajingan lho ya. Nggih mboten. Wong kok akhire apa-apa sithik terus arek nglungake pangan kuwi lak kei larem. Apa Kang? Larem ki swara bengung ki lho. Walah angger bengung duneke Magelang wong iki kudu mlebu omah kabeh. Leres mboten? Diweden-wedeni nek ora mlebu omah, oh engko bahaya kena bedil. Ning padahal jane
wong-wong do mlebu omah kuwi bondo-bondone wong Magelang iki dusungi karo Jepang go minggal ajan celeng ta ya. Lha niku akal penjajah kok ngoten niku masyaallah. Niku zaman Jepang. Mula Quran le ngendikake ora ana penjajah ki sing gawe makmur, gawe mulya karo penduduk sing dijajah mboten wonten. Mula nalika Indonesia dijajah Londo ngantek suwene 350 tahun, walah masyaallah. Susah kabeh. Leres? Ulama-ulama susah. Kuwi ampuhe kiai. Ngono kuwi mandang wis merdeka kiai jan ra kanggo. Dan tak pikir-pikir zaman saiki tak pikir-pikir kiai iki mung padha karo slender kuwi. Nek nggon sing ora patek rata-rata sing dipakake. Iya to? Nek nggon wis rata. Slender ki ora kanggo tinggirke tinggal. Kiai iki ya kok ngono kuwi kan. Asal. Tekan kari-kari iki ya ngono tak rasa-rasake. Oh ngono PPKM kok ya. Nutup masjid barang ki iki karepe sapa? Aku ya jalak pikir-pikir. Kalau ini kadang-kadang nek mikir kahanan kaya ngene iki jane sing aturan kaya ngene iki apa ya aturane penjajah apa ora aku lho. Lah ya masyaallah, mila monggo. Awak dhewe ditelateni lek ngaji ben ora kleru lek ibadah. Nggih ta nggih? Wau nika ampun diindikake. Jadi termasuk wontenipun Indonesia iso merdeka iki kenikmatan saking Allah. Nggih napa mboten? Dadi kemerdekaan ki ora hadiah saka penjajah mboten. Ana orang andal sampean buka nang kitab Undang-Undang Hukum tahun 1945. Darani ra tau maca aku. Anggepmu. Dumeh kiai ora ngerti undang-undang hukum lak tempiling kowe. Ya. Nanggonmu Mukadimah kitab Undang-Undang Hukum tahun 1945 liku apa unine? Dengan berkat dan rahmat Allah. Jadi kemerdekaan ini oleh berkah rahmati Allah. Mergo apa? Prihatin lan perjuangane para pejuang-pejuang Indonesia. Leres? Hale berjuang, alah masya Allah Kang. Pejuang Indonesia nglawan Londo ora etung-etung. Pirang-pirang wong wedok dadi rondo. Bab sing lanang mati dibedhe Londo. Iya apa ora? Pirang-pirang bocah cilik-cilik dadi yatim mergo bapakne mati dibedhe Londo. Mongko ora dopai dajal. Lah ngono kok mandang wis merdeka malah dai gak ada orang genah. Ya Allah. Mula monggo awake dhewe cara agama nek tiap-tiap malam kemerdekaan ngene iki aja do lali. Tahlil dikirimke karo pejuang-pejuang suhada-suhada sing wis ngrebut kemerdekaan sing gugur zaman semanten. Pinangka bukti syukur kula menyang dhateng Allah. Awake dhewe matur nuwun karo para pejuang sing wis do seda dikirim-kirim. Didongakake muga-muga diparingi tapan panggonan kang langkung mulya. Adahe ora melu rekoso ning nggoni kemerdekaane. Nggih napa mboten? Ngono mung garek kon ngenikmati kemerdekaane aja sakarepe dhewe kok. Masyaallah. Leres napa mboten? Ha niki kahanan kaya ngoten iki. Mula nek kula panjenengan iki karo ngaji barang wis rada do ngedoi ya wis andum slamet wis Kang pokoke. Tenan kok. Karo masjide karo langgare wis ora do gelem ngedaki ya wis andum slamet wis. Titeni wae wis. Anggere mangsa kaya ngene kok malah ngedoi karo masjid karo langgar, ngedoi karo mujahadahan, ngedoi karo pengajian, titeni nek modar lho. Mesti dijepet kowe. Sing ora ngandel terus ke. Wah, modar ora dijepet bali melehke aku. Kandhani kok ya. Niki masyaallah. Kula niku pancen kadang-kadang nek dong ngrungok-ngrungokke aturan iki jan rada bededek kok. Wis bola-bali tak kandhake to kula niki.
Kula niki ora ndongake Allah karo pejabat ki ora. Mboten. Ming kula niku nate kandha nalika ngaji nang Gunung Pring. Nek ana aturan nambani wong lara, nyegah penularan virus, kok nganggo nutup masjid, nutup musala. Iki engko nek Gusti Allah ora ridho, wong sing nutup iki dibendoni, Gusti Allah ki ora pandang bulu kok. Mbah presiden, mbah jenderal, mbah pejabat kok dibendoni karo Gusti Allah, titeni nek ora stroke ngono. Wah tenan kok niku. Wong Gusti Allah ki ora wedi karo jenderal, karo ora wedi karo presiden, ora wedi kok. Nah arep paring bendu, nggih napa nggih? Mulane monggo awake dhewe iki do bali karo Gusti Allah. Masjide digemateni. Wong ki anggere gemati karo masjide Kanjeng Nabi ngendika idza ra'aitumur rajula yulazimul masjida fashhadu lahu bil iman. Kowe kabeh nek weruh ana wong kok wirawiri nang masjid, pendak wektu salat nang masjid, titeni nek wong ki wong iman. So nek mati husnul khotimah wong sing ngono kuwi. Niki Kanjeng Nabi fashhadu lahu bil iman. Seksana nek wong iman. Lah kok sakniki kok kadang-kadang mung krana dilekke ngono wae ya. Jemuahan kok prei. La ilaha illallah. Nggih nggih. Awake dhewe do sing ati-ati lah monggo dijaga. Imane dijaga, agamane dijaga supaya sak mangsa-mangsa kula sampean ditimbali ngadhep Allah ki aja nganti dadi wong sing suul khotimah. Penuwune awake dhewe mati sak mangsa-mangsa dikersake Allah monggo ning penuwunane matine iki diparingana mati husnul leres napa mboten? Wong mati husnul khotimah ki sak rupan-rupane tetep papan panggonane kepenak kok. Wong tetep imane. Senajan engko upamane dobong nang neraka ning ana rampunge nek matine husnul khotimah. Ha niki sing dadi penuwunan kula panjenengan. Mula luwih-luwih sakniki niki nang wulan Muharram, wulan Suro, wulan sing agung, wulan sing kathah berkahe, bab wulan niku wulan hijrahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nganjuraken pinten-pinten dawuh nang wulan Muharram antawisipun sapa wonge nang wulan Muharram pas tanggal 10 bulan Muharram kok gelem ngelus-elus ndase cah yatim. Ya. Terus lebare kuwi diwehi sedekah sak derajat sak pangkat. Kuwi Gusti Allah maring wong niki wau sepisan bakal ngapura kabeh dosane manut wilangan rambute bocah yatim niki wae. Kira-kira nek rambut sing ngendas ki ana pirang jinah ya, Kang? Wis tau ngitung sampean? Mbok jajal diitung. Iku siji. Ping pindhone Allah arep paring karo wong iki mau sing gelem sedekah karo cah yatim diangkat derajate manut wilangane rambut sirahe bocah yatim. Ya, sak derajat sak pangkate. Upama ora ngelus-elus ya ora apa-apa ning ngenehi dhuwit ngono lho, Kang. Wong oleh ngelus-elus nganti rambutnya do bodol lah ora ngenehi dhuwit. Aku edan kowe jenengane. Ya. Nggih ta nggih? Oh iya, sik tak takon aku. Wis ngerti sing jenenge cah yatim, Kang kowe? Cah yatim ki sapa jajal yu? Sapa? Bocah sing ana bapakne ngono. Ora. Nek bocah sing ana bapakne urung karuan yatim. Wong kono kae urung kabar lek ningkahan, urung kabar dadi nganten ya. Kalau ya ora ana bapakne to. Lur kae yatim. Ora kok. Ya. Dadi sing aran bocah yatim niku bocah sing ditinggal mati bapakne. Niku wae ana patokan umure, ora kok paton ditinggal mati bapakne. Ana angger bocah sing ditinggal mati bapakne aku berarti yatim. Kok darani apa? Ya. Jadi ngene lho yu, Kang. Sing aran bocah yatim niku bocah sing ditinggal mati bapakne. Nek kanggone bocah lanang
bocah iki mau hurung umur 15 tahun. Niku nek cah lanang. Kalau cah lanang tinggal mati bapakne kok hurung umur 15 tahun, iki klebu bocah. Nek cah wedok ditinggal mati bapakne ning dheweke hurung umur 9 tahun. Niki klebu yatim. Senajan tinggal mati bapakne cah wedok wis umur 10 tahun niku ora yatim niki. Paham mboten? Cah lanang tinggal mati bapakne umur 16 tahun ora yatim. Niki pelanggarane ngoten niku. Paham mboten? Nggih. Nek ditinggal mati mbokne kuwi jenenge ora yatim. Ya. Piatu. Piatu kuwi mbokne mati. Bapakne ijeh. Niku ora klebu bocah yatim, ora klebu nggon ayat sing didhawuhke Allah niki wau. Paham mboten? Lah mila monggo. Sak bisa-bisa awake dhewe do gayuh. Sesuk tanggal 10 ya sak derajat sak pangkate do sedekah karo bocah yatim. Ping pindhone Kanjeng Nabi le dawuh sapa wonge ngewahi kejembaran maring keluargane. Wong iki karo Allah tanggal 10 Suro, wong iki karo Allah arep dijembarke rezekine. Sampean meneng wae. Sampean anggota rumah tangga to? Kepalane lak bapak-bapak. Pak, meneng wae. Aku tak ngandani wong iki. Ya. Nek isih do urip, sesuk menangi tanggal 10 Suro, bojo anak sampean digawe bungah. Krungu apa ora? Ya. Nek jarite wis rada ala tukokke sing anyar. Cocok ora yu? Mulane cok ngaji. Lha niki gawe kelonggaran karo bojo karo anak nang tanggal 10 Suro sampean karo Allah arep diwales diparingi jembar rezekine. Kula ora pamer. Kula niki pancen takadus bin nikmah. Ngomongke nikmate Allah sing diparingi kula. Kula niku ora ketung mbah sepira nek wulan Suro niku kabeh niku tak gawe kejembaran menurut derajat pangkat kula. Sing tak omongke teng sampean winginane Kang. Alah aku ya mengedum barang ora berjanji. Lek ngedum ki antarane ya yahene iki ngurung jam 12 kok. Ya sepedel-sepedel. Wong aku pancen duwene ming iki nek arek luwes kok iki ketoke kok urung kuwasa. Pun tak dumke rampung. Mangke sore urung maghrib duit sing tak dum-dum iki kok wis bali jajal. Ah masya Allah, iki saka ngendi? Niku yakin lho Kang, aku ora apa jenenge? Ora gawe-gawe niku. Sore sadurunge maghrib niku pun bali. Wong kula niku lek ngedum duit ya ora patek akeh kok. Antarane iki tak hitung-hitung niku cara tak hitung kabeh iki antarane mung entek 12 juta kok niku. Dino niku. Ha kok sore sadurunge maghrib kok wis bali, tak hitung-hitung kok wis mlumpuk 13 juta jajal. Aku tambah yakin karo sing jenengane dawuhe Kanjeng Nabi, aku tambah yakin. Mula lek sampean arep tiru-tiru sesuk ngono kuwi jajal. Anggere atine iki lega tenan ora ngrundel karo Gusti Allah dijembarke. Niku temenan niku. Paham mboten? Iki fadilahe sasi Suro, tanggal 10 Suro. Dadi ya kon sedekah karo cah yatim, kon gawe kejembaran karo keluarga, nggih. Njur ditambah meneh nek padha kuwasa lan imkan tanggal 10 Suro iki kon do nglakoni poso sunat tanggal 10 Suro. Ning nek arek poso tanggal 10 Suro aja ming sedina. Bab nek sedina palah makruh. Kanjeng Nabi dawuh la imbaqitu ila qabilin la asuman natasi. Nek aku iki engko diparingi panjang umur menangi sasi Suro sing arep teko, aku leh poso tanggal 10 Suro tak gandengi karo tanggal 9.
Dadi lek poso tanggal 9 karo tanggal 10. Nek ora tanggal 9 karo tanggal 10 ya tanggal 10 karo tanggal 11. Paham mboten? Lah niki mila kula namung matur nek sing arep poso tanggal 10 Suro mulai sesuk, Kang. Sesuk dina Rebo tanggal 9, njur karo engko dina Kamis. Aja mung sedina dina Kamis tok miki makruh. Bab ngembari posone wong-wong Yahudi. Dadi ora oleh ganjaran ning malah makruh. Mula nek poso dawuh Nabi nek tanggal 10 Suro kon 2 dina. Nek ora 9 10 ya 10. Paham? Muga-muga do paringi enteng, diparingi sehat, do kuat nglakoni poso lan enggal-enggal memolo coba babak balak iki diilangi dening Allah. Alhamdulillah kalau wingi malam Senin pikantuk donga sampean kabeh mujahadah Bukhoren wonten ing pondok menika dipun paringi rampung kanthi aman saged katam ping 2 kataman. Sing dateng mboten kathah ya mung kira-kira ana 100 ping 4 wah pira. Wong digaweke kerdus kae 500 tak celeki nang mburi ora turah niku. Rekane arek golek turahan ora turah. Wah entek kabeh aku jan payah. Kula rasanipun marem sanget amarga napa le mujahadah iso katam 2 kataman. Alhamdulillah muga-muga diterima karo Allah. Balak sing temurun iki enggal diilangi dening Allah. Terus kula niku ora kok mung mrihatinke awake dhewe ning kabeh sanak sedulur tangga teparo jamaah pengajian iki kabeh muga-muga do paringi slamet. Allahumma kados kala wau sampean tak ajak bareng-bareng maca Fatihah kae bapakmu mbokmu sing wis do mati oleh kiriman peteka. Ngandel purato kok mendeli. Sing ora ngandel takon nusul. Engko takoni ngono mbokmu, ya. Kula niku setiap Selasa maca Fatihah niku bapak ibu sampean tak katutke lho, Kang. Ning sing teko rene sing ngaji nek sing ora ya mbah. Iya to, dadi ora kok ming wong tuane aku tok ora, wong tuane sampean kabeh keluargane sak mbah-mbahne katut kabeh. Kula niku tak jamak tak suwunke karo Allah muga-muga kabeh keluarga kula sampeyan sing wis do kundur nang ngarsane Allah diparingono kenikmatan. Ha nek wong kubur iki bungah mangke lek ndongaake dateng kula sampeyan sing jeda urip wah nemen banget. Kuwi sing dawuh Kanjeng Nabi lho, Kang. Apa Kanjeng Nabi lek ngendika? Saben dina Senin, dina Kamis niki Gusti Allah ngutus malaikat kon nggawa ngamal baguse kula sampeyan jauh urip dipamerake nang ngene Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi amalipun Pak nika, niki amalipun Mbok nika. Wis engko sakwise dengan Kanjeng Nabi, malaikat diatus kono iki saiki diudohke nggone wong tuane karo mbah-mbahne. Wah, terus medun malaikat niki amale anake lanang sampean, Kang. Niki anake wedok sampean amale. Ha niki mangke wong nang kubur niki mandang weruh amale anak putu apik bungae tan kira-kira. Alhamdulillah. Matur nuwun Gusti. Anak putu kula tak tinggal mati kok do sregep ngaji. Do sregep jamaah matur nuwun Gusti. Muga-muga enggal dipun susulaken kula. Ya Allah. Saking seneng iki sampean kon ndak nyusul. Lha niki tiyang bungae kaya ngono. Ane nek semerap amal kula panjenengan Allah, wah wong kubur ki susah tenan lho. Pamane bapak kula disemerepi karo malaikat amale kula Allah. Wah, bapak nang kubur nangis. Masya Allah Gusti. Anak kula iki pas cilik tak didik ngaji kok gedhe-gedhe kok malah dadi ora karuan.
ora tahu jamaah, ora tahu salat. Ya Allah, muga-muga paringi panjang umur. Ben tutuk menika. Masyaallah. Nilai ngaji, ditrateni nilai jamaah, ben dikersake Allah, ditresnani Allah, dikasihi Allah. Maksudipun nek kula sampean ditimbali sak mangsa-mangsa ben diparingi mati husnul. Kula niku ngrungok-ngrungokke berita wong mati jan kok erek-erekan. Ana sing lara gawe rumah sakit mlebu metu ora mati-mati malah sing ngeterke ming masuk angin terus mati. Niku kathah wonten niku. Lah masalah pati pancen rahasiane Allah nang menungso. Nggih napa mboten? Mula kula panjenengan iki yakin lek arep mati ning mangsane wae ora ngerti. Apa sesuk apa sesuke mboten ngertos. Apa mengko mboten ngertos. Ning kita menika karo Kanjeng Nabi didhawuhi istaidu lil maut. Krana kowe kabeh ki ora ngerti pasti kapan tekane pati, mula sing penting kowe kabeh do tata-tata siapa sangu sing arep digawa mengko sak mangsa-mangsa kula sampean ki ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti. Awit menungso nek ditimbali ora iso semaya ya, Kang. Nggih nggih. Kae lho sing sampean setahun maca irang-irange Mbah Sirat kae lho Mbah, kelingan to. Eling-eling. Kabeh iku pupung durung sira iku ketekanan maring. Lah ngoten to Mbah Sirat nika. Wah, masyaallah. Luwih lara, luwih rekoso rasane wong pecat. Kula merinding. Ah ya Allah. Pecate nyawa Skaraga niku lara tenan. Kanjeng Nabi mawon nalika dipun jabut ruhipun kalayan malaikat Jibril. Nalika ruh menika saking suku dipun tarik minggah dumugi dengkul niki Kanjeng Nabi matur kendel riyin. Nangis lho Kanjeng Nabi. Sak sampunipun monggo pun lajeng tarik meneh tekan nggon dada kendel riyin. Mandang saka dada ditarik iki Kanjeng Nabi pun mboten saged ngendika napa. Niku mongko Kanjeng Nabi jajan. Anjur nek kula sampeyan iki njur kaya ngapa? Wong Kanjeng Nabi niku mboten kagungan dosa. Ora ndek dosa cilik, ora ndek dosa gedhe. Bae nalika dijabut nyawane ngendikane ngoten. Ha nek kula sampeyan iki lak kandhang dosa. Nggih napa nggih? Njur kira-kira kok ngapa Mbak Yuwisa? Masyaallah. Pokoke monggo awake dhewe do nemen-nemen ilik nyenuwun karo Allah. Nggih. Ya senajan dosane akeh, muga-muga di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma kula namung gadah keyakinan asal kula panjenengan iki leda DP karo Allah ki tenan, Allah ora bakal tega dhateng kula panjenengan. Tetep arep malingaken kawelasan. Allahumma pun niki mawon dieling-eling sesuk malam apa dina Rebo nek arep poso mulai sesuk Rebo karo Kamis njur mangke malam Kamis ki do mujahadah yu bar maghrib apa sing gampang maca Yasin ping 3 bar maghrib. Nek mboten maca Yasin mboten saged maca kulhu ping pinten ora mang ditung. Angger sing maca Yasin ping 3 rampung kowe lek maca kulhu leren ngono wae. Nek kulhu mboten saged, nek pancen ora iso maca kulhu, rapal maca kulhu pancen wis mangsane wacake kulhu. Ngono? Ya. Nggih. Lah iya kok wong Islam kok kebangetan. Niki mangke mujahadah sing bar maghrib malam Kamis niku. Anggo nek lebar isak monggo arek diteruske tahlilan mujahadah karo ngetokke sedekahan sak derajat sak pangkat insyaallah
Allah badhe maringaken sedaya napa ingkang dipun suwun panjenengan sami. Sampeyan njaluk ngapura arep di ngapura dosane. Sampeyan nyuwun kesehatan lahir batin arep diparingi kesehatan lahir batin. Niki kanthi keyakinan ingkang mantep penuwunan dhateng Gusti Allah. Niki ingkang kula aturaken, muga-muga Allah nyembadani napa ingkang dados penuwun kula panjenengan. Wong ahli Selasan khususe muga-muga do paringana bagas waras. Bisa terus le do nindakake ngaji, le ngaji iki bisa dadi sangune mangke sak wanci-wanci kula panjenengan ditimbali ngadhep sowan Allah. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wa wasi'an mubarakah. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al hayyi min amwat wa sallallahu ala nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.